Dit. Iki dawuh saka nyimpen Bapak Marsudi kan mau kan nembangnya kan klasik to. Apa mau? Nembang mau cah mau. Jineman Mendes. Jineman Mendes. Mendes. Saiki wis bebas kanggo sampean nembang apa bebas nduk Sayu. Campur sari boleh, Nduk? Ya. Boleh. Campur sari. Saged Ya. sampean? Saged? Sakit no. Tenane. Tenan. Ya. Sagren lah ya. Seragen. Lah ya seragen. Nembang apa? Niki seragenan nggih. Sembarang. Sembarang. Lagu sembarang kok enak. Alah sakarepmu. Ya dimong to Tak kira dimong. iki lek bar linggo ki terus mari ya panggah ya anu. Dimong. Ya bener sembarang yen ditakoki bocah ki ngene iki lho. Mare wong tuwa ora diajeni canom ngene iki. Ya nek kandha sing penak nduk gendinge apa yen sragenan kuwi digawe sragenan irama rame apa irama kalem. Pembuke. Rame, Mas. Nah, ngono kepenak. Ojo sembarang. Nggih. Coba. Napa nggih? Loh, sragenan akeh. Akeh Lah sragenan. iya niki mikir sing gelek. Pirang jam nduk Mikir mikirin nduk? Paling setahun kena. Aku lak ya sedeng kene wis munggah-unggahan to ki. Kok iso. Anu mawon. Pelok slendro. Anu. Napa nggih? Lah napa? Sing penak niku napa nggih? Wong gending sembarang dingge sragenan kene. Sembarang nggih. Lho ya kuwi neh to. Anu mawon. Kabur wae nduk apik nduk. Kabur. Katresnan. Ya. Ya pas enek. Oke, pas kali tulisan. Ayo. Kali panyunan. Ya. Imbangno katresnanku ya nduk ya. Nggih. Oke sragenan ya, oke. Ya. Yuk. Ayo, Dok. Legit. Nah, ngono. Asoy. Ayo, Dok, goyange, Dok. Dereke Mas Marsudi, Dok. Asoy. Oh, Ya. Oi. Ya. Apik tenan. Nggih pangestunipun. Sik, Dok, pedal listrik. Pedal listrik Sapa kae pine sapa kae? Basamu kok pit itu. Sepeda. Oh iya sepeda. Padha wae to kene iki. Kuwi iki Jawa Tengah. Nggih. Lek etan motor. Lali motor lho, Nduk. Beda to tibae. Beda. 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 Pit ki motor, nek pit enek donone ki pidana kuwi. Beda. Mangkat Kang Mas katresnanku
Wah, jan elok tenan. Nggih Ya. ambekan sik nggih. Oh, wis tak ambek kok sak sirmu, Nduk. Seneng aku bocah iki. Jan nyenengke no. Mungkin cah cilik kudu nyenengke. Ya ngono, Ah. Nduk. Nyenengke Jan. Anakmu mbok digawe kaya ngene iki ditatah ngene iki. Ding tak tatah malah cuwil kabeh. Jan lenggahe bocah ki mbiyen kok ya pas pinter men ya. Lho wong ki ndelok dinane to. Angger kok gawe anak pas malam Jumat, kuwi padha karo ngibadah sunah Rasul. Pateni setan 1000. Iya. Tur sadurunge berhubungan badan biologis, itu wudu sik sesuci diri. Njur maos nek pengen ayu ya kaya Dewi Sri, Payang. Ya. Nabi Yusuf, kuwi nggon maos surat Yusuf. Ya. Ini bocah mesti pinter tenan. Wong bapak ibuke ya tawaduk tenan. Iki anak iki jajali gawe karo ndelok bal-balan ngono kuwi. Dadine bocah ndase gedhe ngono kuwi. Lah ya enakne to. Ayo, Nduk. Monggo. Tutul, Nduk. Lanjut nggih. Nggih. Ya. Mongko kang katresnanku Yuk. Awas. Ya. Ho. Oi, loi. Ho. Lo lo lo. Ya, ho. Oi. Bisa saja. Alhamdulillah, wah luar biasa. Tak dongane. Matur nuwun. Dok, sesuk. Sami-sami Sesuk. dagelang. Sesuk tanggal 17 ning dalem ora Ibu Bapak. Nggih teng dalem insyaallah. Sampean itu malam kosong mboten? Malam Kosong. pripun Bu? 27 Kosong. kosong. Ya wis padha Om ya kosong. Aku mek ngomong ya. Ah, pancen kira do kabeh terus sepi pancene. Iya rada sengarolas. Iya, tak dongakne sampean sok ben dadi sinden sing kondang. Amin. Dadi wis pokoke dadi seniman sing kondang, wis pokoke kabeh do kenal jenengan ya. Amin pangestunipun. Ya nggih nggih. Nggih. Sing penting tetep bekti kali Ibu Bapak. Ya. Siap. Sekolahnya aja ngantek kendat ya, Nduk. Betul. Mboten. Sekolah kudu harus dikejar. Nggih. Akademik harus seniman, dadi seniman oke. Wong sekolah ki ya. Omah yo ngono. Iya, loh iya no. Ommu ki SMP, SD, SMA tutuk. Iki malah wis ning perguruan tinggi kok. Keduren, iya saking dure sambil bledek deh iki. Ya, makasih ya. Iya, makasih. Langsung sedaya Waranggono Nggih, nggih, jumeneng Cak Jo. Jos. Nggih. Nggih, telepon sampun tak. Oke, Nggih, siap. nggih. Ini Apa? berarti kor nggih, Pak? Ya. Kene ndak Kabeh sampe di sini munggah. di tengah. Ini. Aku tetep mriki niki. Iya, iya, iya. Mangking